Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing lagi, Lur. Nah, ini spotnya. Sebenarnya kemarin ya sudah kesini, tapi nggak ada suara-suara seperti helikopter itu loh. Masa sedino suarane ora mati-mati. Wong lanangnya aja nyambut gawe. Mancing wis dianggap nyambut gawe. Apa meneh karo kanca-kancane ketemu sing ora kenal-kenal ngene. Wah. Oh. Dise siji ki mau. Memang YouTuber iki kaya wong edan, ngomong dhewe disauri dhewe. Oh, jarene kaya wong waras. Ha. Oh. Iki spote kaya ngene iki, Lur. Ha. Oh. Etok ra entok. Sing penting mancing. Guys,